dugane aku saiki arep tak ucapaken kentar kelawan kentir, kentar kegawan ingkang kentir kegawan banyu ya. Awas, satu, dua, tiga. Saya wis selesai, utak rasa kaken, ana ning pikiran yaiku yaksa dinawa. Isun duweni keturunan, salah sawijining bocah wadon, nok, rama rasa merinding kelawan bulu romantika. Apa sing bakal terjadi barang tempat panggonane aku? Yah, sira bakal nyegah salah sawijining manusia. Yen bakal gawe onar marang tempat panggonane Rahmamu. Lah, lah dalah. Wah. Pati cengar saking panggonan nilai sukulan kedip nik ananging kula jalan-jalan setengah pulau mas awak rasa merinding kabe arep anak gara-gara ngapal tolika gila-gila temen kabeneran temen lintengnya alas anong sama anak gagal senru masa pengen kenal rasa kena isin rasanya. Bocah wadon tak kintil sing awit mau selaku neng dirni ingsun kepengen pisan parah pisan kaya-kaya rasa penasaran batin ingsun pengen kenal kelawan bocah wadon kun toba bocah emah ayu gembleng rayu bisa marah. Lobat arep kenalan kulane isin kaya ngapa kula dibeluk konong ya tadi pang marek baik orsi sasa pisang kita nemang arep ngomong bliwani pengen kenalan bliwani apa mantak sing dari pikiran ing direning sun koyang temen tobat menike mas ah kulane isin mas aja parek-parek. Isinang siapa siraneku? Kulene wedi ku. Wong ayo bakal mlaku kaya konon toba. Kang, iya. Mas. Apa? Sampai lagi apa sih ning tengah alasku? Jare dhewek ingsun lagi jalan-jalan. Oh, dari samanku lagi jalan-jalan. Bener. Tali dhewekan beta, Mas. Iya. Wong ayo ulama terus terang sing wiwit dirne ingsun ketemu kelawan saliramu yaiku nutut tumindakeng sikil kepengin pisan takon kelawan saliramu bawasane kakang kepengin kenal kelawan awakmu arep takon apa mas pengen kenal pengen kenal oh dari sampean mukul rak lirik simaku pengen kenal karo kula bener. Ya saja kesuwen ae ketua Mas. Mas.
Kula Lokawati, Mas. Sapa? Lokawati. Lokawati. Leres, Mas. Obat wonge ayu arane Lokawati. Are sampeyane sinten, Mas? Pengen weru. Iya, Mas. Dirine si Kakang yaiku Wiralodra. Oh, Wiralodra. Bener. Wonge ganteng, wonge gagarane Wiralodra. Pas pepiran karo arane, Mas. Iya. Dirine kula rasa kena. Arep ngucap resnal kula ora wani. Tuli masih aku lap ngomong cinta karo wong lanang samono ganteng. Arege wong wadon lagi jaga gengsi. Lokawati. Kula, Mas. Terus terang apa mulane dirine si Kakang pengen kenal kelawan saliramu? Sing sejatine si Kakang terus terang rasa banget demene marang saliramu. Sampeyan ku tembe ketemu tembe kenal bae ngomong demen ngomong sayang. Bener. Aja bohong, Mas. Lokawati. Kang, Mas. Kakang bener Kakang sayang kelawan saliramu. Lokawati ga seneng kulo pisan karo sampeyan. Kang, Mas. Ananging kula ngadu janji ning sampeyan. Kula pisan pengin pisan janji karo sampeyan. Kula mung dibohongi. Sebagai muanang bersemar sepa dibuang. Kula khawatir kanggo dolanan, Mas. Kaprabagan bohong. Mikuning kang mikuning. Lawan sari rabu. Para semata buka dirinya singkat tanggung. Bareng janji, moga di.
Kulaku mas, kula ningoni babai. Rasa sasah dirine si kakang. Oh kita... dari sampean ku sasah. Bener. Ada gelak wong lak apa jeni tengah alas kita wong loro dewekan bae. Senajana kita wong loro kelawan saliramu, paribasane dirine si kakang nembe ketemu kelawan bocah wadon kang ayune rupawan kaya sira. Aja sok rayu gak mas? Kakang orang rayu. Kula isin. Lo kawati. Kula mas. Apa mulanya dirini si kakang demen kakang tersena kelawan saliramu? Bahwasannya dirini si kakang kepengen pisan kawin kelawan awakmu. Kang mas. Iya. Dari sampean pengen kelakon karo kula. Kula dulu ngeru asal usul sampean saking endi sampeanku mas. Kakang saking dermayu. Ana ing teng alas pulau mas. Dirini si kakang tumerap ana ing setengah ing alas pulau mas. Dirine si kakang diutus kelawan dirine pangeran Dharma kongkon babat anak ing alas pulau mas. Oh dari sampean kurep babat pulau mas. Iya. Kawaran diri kule mas. Kang mas. Apa? Lokawati asli saking kenene bae mas. Lokawati saking kenene leres mas. Toba. Saking pulau mas bae mas. Ya ora mantak dadi apa. Mula semono dirine si kakang kepengen pisan tepung dari siji kelawan saliramu, kakang kepengen pisan jaluk restu kelawan kanjeng ramamu wong ayo. Oh, jaluk restu. Iya. Ora mantak tadi apa, Mas? Oli. Mas. Iya. Monggo yen sampean ngawuri kanjeng ramaku lah. Sampean aja kaget sependurat ya, Mas. Kakang ora bakal kaget. Kakang kepengen pisan ngawuri siapa kanjeng ramaning saliramu? Kanjeng ramaku lah. Iya. Kanjeng Rotak Dinawa, apa? Mas. Apa? Rota Dinawa mas. Siapa? Rota Dinawa. Rota Dinawa. Leres mas. Lokawati. Bohong sira ya. Ora bohong mas. Ngecek pisan marang dirine ingsun Wiralodra. Apa panak kula dari ngeceking sampean mas. Saliramu salah sewijining manusia duwe kanjeng rama yaiku Rota Dinawa. Apakah iku pantes? Emang orang panas kena ngapa mas sabab kula nak Rota Dinawa? Lamun bener toh saliramu yaikun duni kanjeng rama Rota Dinawa. Berarti saliramu didi salah satu jeneng manusia. Saliramu salah satu jeneng pencari. Mama. Kang mas. Kau sambian tegel kaya kunung setelah ngeru kanjeng rama kula kanjeng rama kula mas. Jim setan dam yang merkayangan siraku ya. Ampun mas. Mas, apa? Lokawati manusia, Mas. Lokawati kabeh iki sampeyan ingkar janji karo kula, Mas. Wiralodra ora sudi rasane ngati yen ngomong siji kelawan saliramu. Lokawati ben lakon tepung karo sampeyan ora bakal. Luru apa sebangsa ning saliramu lokawati? Ora bakal luru bisa karo siji manusia, Mas. Kula ben pisan tepung karo sampeyan, Mas. Lokawati. Yen kaya lalu gue tunggu bensinnya ya doyo sun bo
lan ayune. Mene mene iki ning gane iki padha kumpul rasane mah. Sungi buya sungi. Pegel pengen turu. Iya.